bojoku paling ayu dhewe ngono ki nang lebokke nang ati. Masale kowe wong wedok kok. Lah ngapa? Nek kowe wong lanang ya semboyanmu ra kaya ngono kuwi. Lah napa? Nek wong wedok ki sakjane kowe ndek semboyan kaya ngene mergo kowe kuwatir bojomu ki ning omah mesti ndelok ki sapa-sapa nek tak tinggal nyambut gawe ngene iki. Ya nek ndelok iki ra apa-apa, naluri lelaki itu biasa, lihat cewek cantik itu harus dilihat. Cocok. Ngono kuwi sing tak karepake. Ya nek dilihat tok enggak boleh diapa-apakan. Maksudnya Enggak boleh di dumuk ana iki rento. nek ditawani ora ono wong kok nawani ora. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbuh iki cacah siji iki mbuh nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak koso nak iya. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobis kuwi cerewete tekan ndi. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobis dengkulmu mlocot. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Nyoto kok ngopo? Aning wingi ora. Ya logikane dalang kondang ki Sena Nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok iki nek nang dalang Sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae dijerengi ning dhuwur ngerti wong. Kayak aku nang Aku jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sik. Ora, jenengan kan niate arep goleki ta? Ora, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah ya mane rak ya mlebu, aku kene wae ngono kuwi nek dijak mlebu. Pak teng pinggir mawon ngopi. Yuk. Aku ya gelem to. Aku kok cenanangan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki iso Aku batene iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek kono iki piye? Ya ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho nganti ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku mesti diomongi wong wedekku. Oh iya iya. Ndekno nek bojo marungoke karo nyuwara saka pawon minggat meneh. Minggat meneh melu Sena kena ngono. Asu. Rumangsaku rombongan yang kaya mungsuh e. Lah sing ngejeki dolan bojo Sing dolan karo bojomu iku rame ngaku ya. Wah, gecek cempala cengelmu. Lah kula maca cete. Cet apa? Jenengan cet bojo kula. Piye meneh piye? Lus ayo lus ngono. Wah, ya meng ayo ki nek kono bojomu ra gelem ra ya. Ngisore ji ono kok. Ayo lus roke-roke. Napa niki roke-roke? Ngukur rok nukokke kowe. Masa tak kali. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Jawa. Ngawukan basa kok ngomong basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe ngomong basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Medun neng rest area neng Cikampek kira Jakarta to no? Iya. Medun duluk melayu, setelah kepengin tuku apa kae terus dodok bakule. Dek Bu. Bu, iya, tumbas. Aku terus langsung delik sip ngono ndak dikira kancaku. Basa Jawa ndak usah macem-macem to. Lah, ini kamu itu sebetulnya itu medok. Pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke kamu. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah, ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo.
aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek